Asli mriki nggih, Pak Marwan nggih. Asli Kalian mriki. Ibu sapa, Pak? Tuti Ibu Tuti Ernawati. Ernawati, luar biasa, matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Iya. Aja, aja sak bakul tempe, Mas. Nyapa? Tapi kesuksesane, Lah kok iso? kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya, tempene Bu Tuti lho kaya apa sampe iso nanggap Percil karo Niken. Mas, bapak kok sembrono tak Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti, aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah, Piye? Piye to, Bos? Ora nggih ngoten to nggih, sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lah nggih ngoten to. Lah kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiyang kalih ngoten nggih mawon. Ngono adil. Hajatane sunatan nggih. Loh, sunat bathukmu ngono. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu Nah. nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge, lali aku. Aku ngene iki lho urung dikeki mangan mesti luwe ngene iki lali aku wis. Mula lek teko rada awal, Nah. iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca, moko hidangane luar biasa, Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng lho. Lho kok komplit gonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nek mau kene. Yo kan Nang sing endi? duwe gawe iki Teng ngerti wingking. ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga, Mas Percil mangke lak pun mantun minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayo njikuk pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kaya ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas, aku wis lunas sawulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Kok rumah Tapi kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Lagi ngoten ta, Mak Cange? Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa, muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro, Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune ya done masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo sing sarjana SM. tekokne Pak Dalang lho sarjana. Eskom. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? Manajemen. Top. Ah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok Iya. sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung e duwike. Sebab manajemen. Dadi Sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lah Mak Cange wau napa? Sing pundi? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah, niku lho, jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener, bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih, kowe apa kowe? Loh, nek aku kuwi ngandan-ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho barang dapur, piranti dapur, perabot kuwi kena nggo contoh tulodo manten. Lambemu lah ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja nganu neko-neko lho karo Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi piro? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan Monggo, manten. Mas. Menika monggo, monggo Mas. Selengkem. Nggih. Amit sewu, Pak Cahyo. Iya, Tem. Nah, Monggo. tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Gak Kalaupun bisa bisa disambung, bisa dilas, Hah? kuwi bakale ora balik koyok samulane. Eh, berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, Kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok, mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe. Karo sapa? Iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden rumangsaku. Gelas, Kuwi gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Hah. Jadi sotil Is kerepo sedekah aja nganti metil. Oh, cetitil utawa medit. Utawa medit utawa Oh. cetitil. Terus sotil. Sotil. Terus? Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Oh, Jadi yo in yo out. Put, ya, put open. Ada close. pemasukan, ada pengeluaran. Kowe jane pakai Indomaret apa piye to iso open close bareng. Awakmu ki tak kandhani sing rada intelek sithik. Iya le, iya le. Iya le, iya le. Terus apa? Ana meneh wajan. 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 Wani ing janji. Dek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati, janji suci sing diucapno ning ijab kabul. Wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya, suwun-suwun le, suwun-suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah roh no aku ki, wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelemo anyare ya gelemo lawase. Nah, tegese piye kuwi? Sik, ketoke iki kok Wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelemo anyare ya gelemo lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. Wong wedok kok Tegese piye, padakno Mas? kathok Maksudnya kolor. piye? Rabi kesuwen akhirnya duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kowe wedok nuwun sewu kisut. Kisut. Kuwi wong wedok, dadi wong lanang kudune gelemo anyare ya gelemo lawase. Lawase. Kados kula ngeten iki ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil, Carane Bapak-bapak. ngopeni wong wedok. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden-sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora, sing genah wis sing kudung ungu ngono lho, lho. Titenane sing kudung. Jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150, jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Lho, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. Lanang bosok piye tanggung Karo jawab. bojoe kudu jujur. Apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta Ya ya dipasrahke ampun. bojo. Leres blak kotang Mergo terus wong wedok leres. iki daringan, iya to. Aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok, dadi wong lanang kudu tanggung jawab, entuk kaya ya diwenehke Ngono kabeh. kok ngopeni yoga akeh kok ngono kok iso. Ngeten lho, ngeten. Niku lak prinsip kula sanes niku. Piye, Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta, tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Eh, tak Kejem kowe. Ora apa-apa, lak ra ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dan kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Lho, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Kula ngoten Semayani iki. piye? Lah semayani umpamane Senen kok njaluk kalung, semaya sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Heeh. Engko lak nggae kalung saiki, mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono ki wis meneng. Berarti sesuke. Heeh, sesuke Selasa agek Selasa. digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Iki contoh wong lanang. Maksudnya apik. kok mbok dudoi tok kuwi? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik, sing apik. Oh, milih. Aja sing iki. Lah sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Ah. Selasa dadi tilik sik ning Tilik tokone. sik. Wis dititeni ya. Nggih. Dititeni sik. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungannya karo perhiasan iki apa? Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine, engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis. Kemis malam Jumat. Moro. Moro Toko sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Iya. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek ingi turu njaba, Bos. Awakmu kuwi semaya-semaya Tapi tok. Saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Nggih. Delok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agek iki lho nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso Lek kaya ngono. ketoke lek rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho, Hangat. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kalih bapak kula. Dulur. Kuwi dulur. Tiyang tebih jebule. Lah kok mbok omongke ning kene iku lho nak wong Sik adol. to, urung mari barang mbok anu ae mbok Iya, potong. Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, Mesti dados enek gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kalih ibu kula menika Family. tiyang tebih. Lah, nggih. Lah Iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubung ning sesuk ben ditanggap neh. Ora hubungane Nabi Adam wis genah. Sebab Kok langsung mbok Percil ketok? kalor ngidul ngetutne Gus Miftah, Gus Adim. Idam. Gus Idam. Idam kok Adim. Kok mbok wolak-walik. Kleru labeku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok Percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mpun niki. Masya Allah. Alhamdulillah. Nggih. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki, dadi ya wis ora tek mangku. Walah, wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa melih siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, kok mimil ya, wolu, songo. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Nggih, Kados Paman. niki, nduke niki. Umi Hafifah. Ah, kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Dek sinten? Dek Umi Hafifah. Dek Umi, nuwun sewu Umi ke, Dek. Eh, Mboten napa nggih? Mboten napa-napa, bebas, bebas. Ditakleti setunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong Iso, wedok iso ya. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem saking pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, Pulung anu napa niku Madiun. Pulung kok Madiun. Idul. Pundi? Idul. Ngidul. Nggih. Lah nggih, Ponorogo. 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 Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, Lah, sehat, nuwun Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu, sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik, Pak. Oh, gragas. Lho. Seneng kabeh. Seneng ya si tok-tok, ora usah oke-oke. Niki daringane bocor, Nduk Umi niki. Ora kena di Boten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. Alah alah alah. Ancen iya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwo. Purwo tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Parengan Cekam iki. Namanya siapa, Dek? Kula Winong. Halus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Eh, kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dung-dung hasil lole ngono kae. Kaya ngene iki. Niki pun mboten usah tangkleti, daringan pedot. Mbak Winong iki yo gak kena yo. Han. Boros ya aku ya. Lah Bocor, sing bocor. sing iki lho apik, Pak. Lah iki lho. Nah, iki. Lecir Namanya ngene iki siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Nah, tegas wonge. Bocah wedok lak suarane banter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, ya meneh tas teko. Niku kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang setruk rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena, ndak kena, ndak kena. Nah, Lagi kok iki kok. Aduh. Sing kono, sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki lho. Alus namane komplit Diajeng Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi hobi hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing song. Lintune sing song, aduh. Pemandu karaoke. Teh kaya cah TK menyanyi. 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 Senengane menyanyi. Aduh, Kok wong- mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi ki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le, wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Mboten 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 cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kalih menika daharan remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Ayo wis genah lah. Komplite. Komplite. Kula senengane sego pecel, Cak Percil. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Sumer-sumer kuwi rada rada pedes. Senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho? Contoh iki kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong ki ora usah tekoki, wis teko aku ae cukup. Wong lah kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel sumer, kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lagi disentak. "Ayo endi?" "Enggak, Bu, boleh." Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo Cak Percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki, mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to. Bocor apa lah, bocor lah dijak neh aku engko. Mas aku. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sedanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene iki. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketata lho, Pak Bos. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Heeh, iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung duwe bojo. Lah, Nona, Nona namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Cuci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh. Renang. Gaya Iya. apa? gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata. Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, gaya gini Iya, toh. sama melumah-melumah itu. Iya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, wis toh, wis ora usah mbok tekoki le, wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya? Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki dulur kula lah niki. Nah, Matur Madiun nuwun, iki sing Mbak. jaga ya iki. Nggih. Mbak, Nuwun, suwun, Mbak. Ah, ya ngono Nuwun, ditata sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing Piro rata nggih, Mbak. Didum sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres menika. Kanjeng Sunan Kalimantan. Ayo. Kok Kalimantan? Nuwun. Monggo pinarak, lek Monggo pinarak riyin. Nggih. Sik kersane di anu, Oh, nggih. ditata riyin. Rata, Sebab Pak. remen kalian seniman menika. Dereng Kung, sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Open. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih lah nggih. Le leres wis ya iki wong padha blangkonane karo aku. Mbah, iya lah wis ora. Lah nggih. Lah nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbah. Nggih. Matur nuwun, Mbah. Koyok nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Iya to Kang kok Oh, koyok ngene. lontron-lontron koyo ngene iki, Kang. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Kula tak ngampil nduke sing mriku. Lah nika pun mboten usah Sing ditangkoti. pojok. Ora usah ditekoki. Lah nyapa? Lah Wis ora apa? ora duwe hobi ketoke wisan. Niki Bocor kabeh iki. Nduk berarti. Niken, sini Berarti Nduk. Nih. pojok. Kali karo Niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene Nduk, Siap. kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Tekono Niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok masaku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi Nduk. Teko jam piro ke Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, Iya. acara di sini. Ah, Kalau umpama tak ken nembang ngoten anu nggih, Boleh, ngoten apa? bebas, bebas. Kersane duet kalih batang setunggal iki lho. Batang. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Siap. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara, lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu oh, aduh. Oh, bener kan? Kringete sak Ya sing bronto-bronto. ngopen ngono. Ya, kan? Ya, karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Ken, gen moto ken, moto ken. Ya kok ki. niki Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung ya disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho ben bengi. iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tak ngene lho kae. Sing ndi? Aduh, Kan. Niken iki mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliyek-pliyek ning ngene lho, Bos. Ya krek terus. Ngono kuwi males. Lah arep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kayak barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikai sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan, bola apa bayo. Ngene iki sapa sing ra pengen koyo ngene. Lah kowe tangane Streaming wis WA aku. Anu kok Bos, WiFi ku mati ya. WiFi ku mati. Tethering. mau lagi bar tuku paketan kok. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Lenem ya. Oh iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan oke. ya. Kowe nek tak cowokot biathukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tem. Nadanya dipasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri kuwi ta. Ngomong. Iya. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesuk rasan. Ya kan ya. Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galeh kuwi. Iya. Ah.